La ilaha illa ana, la ilaha illa anta, la ilaha illa hu, lan la ilaha illallah. Jadi ketika al-hayu, cara bahasane pewayangan, jika sing nanggap wayang karo dalangi saking bedake nggih, sing nanggap wayang itulah Allah dilasa kami syai'un, dia tidak pernah nampak. Sing nampak iku mau ya go ibe sing diarani dalang. Nikilah dalang niki. Dalang nikilah mangke sik bakal napa niku nentokake segala yang wujud. Cara dalam diri kula jenengan, roh sukma nafas kula lan panjenengan nikilah yang bakal menentukan bejo lan cilokane awak kula lan panjenengan. Jadi ini kitab Quran itu pun pas. Kalau contoh aja tentang wayang, ketika sang maha segala galanya yaitu sing nanggap wayang, wis nentok aki, wis ngelakok aki, wis merintah aki, coro bahasa ini wis gerak aki karo dalang mulai, mesti sang dalang dengan al-hayu. Kenapa al-hayu? Dadae kan tiga imangan karo sing nanggap, dibayar karo sing nanggap. Bahasane setelah dia dialiri al-hayu, dalang pasti akan ngucap, akan gerak. Ning gerakane dalang, ucapane dalang iku ora kena meleset sangko alladzi laisa kamitsli syai'un. Kok meleset? Dalang iku sing bakal nanggung jawab. Sukmo kok ora padha karo petunjuke ruh aku sing ten gene awak kula lan panjenengan. Sukmo niki mangke ya ayat Tuhan nafsu mutmainah, ya ayat napa annamsul amara, annamsul lawama, annamsul mulhimah. Dadi niki mangke bakal dimintai pertanggungjawaban kalian niki wau sing nanggap. Setelah sang dalang niki wau pun komplit anggenipun napa nyukani al-hayyu al-alim al-qudrat iradah sama kabeh, akhiri dengan sendirinya sang dalang niku wau gerakake wujud. Jadi dalang pengangen-angene kodrat irodai dari juduli lakone iku mau akan gerak wujud menjadi gerakan wayang. Faham nggih? Wayang iku ibarate rogo, dalang iku sukmo, sing nanggap iku ibarate adalah roh kula lan panjenengan. Kehidupan iki nggih ngeten. Ketika lami niku wau nyuwun sewu, ketika al-hayu, jadi ngalam dunia niku nyuwun sewu niku cara bahasa. Ora ono srengenge, ora ono matahari, ora ono air, dia ono bumi. Berarti ndak ada kehidupan, gitu? Berarti diarani cara gampangane gumi wang liwung. Ya sing ono sing ndak ono. Iki gawe alam tamsil niki. Ketika al-hayu, ketika Allah dilasa kami syai'un, karena dia mah segala-galanya dengan sebutan al-hayu. Nak cara wayangane kayon al-hayu niku wis digerakake, akhir napa gaib niku wau akan mencipta, bahasane akan menampakkan diri dengan pancaran an-nur, dengan pancaran al-hayu al-muhyi, sehingga gaib-gaib niki wau komplit dadi siji. Ana ruh, ana sukma, ana jiwa, ana pemikiran. Nak teng kene alam jagat raya niki cara bahasane dari diarani alam jin. Sadurunge dadi wujud iku namane jin. Sadurunge bayi mentu diarani jin, janin. Kan ngoten to nggih? Mula nek wis mentu lahir ya ora jin meneh. Jenengane manungsa. Nalikane ning jero weteng durung diarani manungsa, ning diarani jin, diarani janin. Paham niki? Mula nyuwun sewu. Kenapa wong-wong iku kok do mempertuhankan jin? Kenapa wong-wong kok do mempertuhankan gaib utawa lam? Lame alif lam ha.
Karena dia tidak tahu. Karena dia tidak tahu siapa, apa yang dinamai Allah itu. Dia cuma kenal nama, tapi dia tidak tahu yang dinamai Allah itu. Akhirnya piyambak ini ku mau nyembah goipetok. Nikulah sing diarani innallaha salisu salasah. Dia nyembah satu di antara tiga yaitu goip. Mulon di kapan ono menungso kok piyambak ini nyembah mercoyo meyakini goip alip lamha yaitu lame, mesti dia akan coro bahasane ku ampuh. Apa sing dadi keinginan keyakinane pasti akan terjadi. Mulane wong sewu wong kok mempur Tuhan kae alif lam ha wa ilah hukum ilahun wahid, kula tak ndelok nak nyoto wong iku ampuh. Ndak akan ampuh, isone ampuh kudu mempur Tuhan kan salah siji. Paham niki? Wong kok ampuh mbok sangka karomah apa-apa tak ndelok kula. Nak nyoto Tuhan iku ilahun wahid. Kula njenengan ningali sejarah pun Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi mempertuhankan kafah alif lam ha. Wulo nak kula njenengan hanya mempertuhankan zate, mukjizat yang akan keluar. Nak kula njenengan hanya goib, kula njenengan hanya akan keluar karomah. Tapi kula njenengan nak mempercayai yakini mujo datang wujud, itu adalah maunah. Gerak milih kula njenengan milih ndi? Nak telu-tulune kabeh itu adalah sirna dengan sendirinya. Ora ning Qur'an iku wa ilahukum ilahu wahid. Sing kula jenengan sembah niku adalah Allah. Artine harus ketiga-tigane. Ndak boleh kula jenenganku salah satu. Mun ngertos nggih rahasiane. Berarti kula jenengan nyuwun sewu. Kula jenengan mbiyen yo tau nyembah ngoten niku wau. Nyembah tulisan berarti wujud. Mula kula jenengan kada dudu karomah niku maunah nang. Nak kula jenengan mujo gaib, bahkan kula jenengan sempat kelencer ten gane alam gaib niku, gaib sing niku namine re bahasane karomah. Tapi jenengan cara nyedak ten gane alam gumliwang niku nggih namine nggih ngoten niku wae.